Piye-piye njeluk apa? Takoni. Nggih, lho niki di mata kadang saudara pendekar telah putri kasur mantap keprek kita sakadeng Taruna budaya aturan pasukatan salajengipun satu tetepan lagu napa Mbak Silvi napa Mbak Linda? Dua-duanya Mas dua-duanya, ya. Oke. Ben marem ya. Ya wis. Manut napa lagune? Lagune napa Mbak Sipi? Puspita Oh, Nalaja. Puspita. Monggo Mas Edi. Monggo Ayo Puspita. bareng Mas Kanada. Kita goyang bareng yuk. Mas sing dadi sikile ciwi mah kok pidak to? Kepidak kowe Mas. Sakit loh Mas. Bersama Taruna Budaya dan kerja bareng bersama Bintang Pro Audio.
Sabar, sabar. Om.